Robi Firly Wali Wali Daya Warham Kumaka. Lagi rong menit lho seneng Alfa TK. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kan mengangkat kaki terlalu tinggi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Senang ra mlebu ya stres sih. Ya Allah. Iki lapor nang melu. Ya Allah sih kalian kongre ya. Gedek sih kalian ya. Ini kita tambah gedek. Dalam tekanan ya. Ora iso lho piye mau piye mantep so. Yo kekuatanku. Kekuatanku teh. Se iki. Iya medeni iki. Ya wis gak. Apa imu? Gak sepret ta. Sapa? Oh, urung sempret wis nyadu entek. Enggak. Ya wis mulai Indonesia longgar kuwi sapa, Kak? Wong luar.